ning pamyat busana maneka warna renggeng kencana rekna bandera layu kumitir sinreng pandresing maruta serna kumaraning wiyat mantyan kumlebeting dwaja suprasta kayu kang keprapal puspita anjing bumi ron mawar kadyubing angin ulung-ulung akekindang maut-maut peksi katrajang kathah satuwana ing pelajar ngungsi papan kajeng ageng kababat karungkat rungkut-rungkut semilak saka tandangira ing sami Bandayuda bawane rikala semana sakwusnya Raden Setyaki saha Prabu Baladewa Sirna kalebetaken wonten telenging Kendhaga kekanthi minggah wonten ing Kayuwangan Dandang Manguri saksananira sang Panembahan Durna Rekyana Patih Sengkuni saha Prabu Wirambana Dewadatan cinarita nenggih rikala semana ingkang saksana sinartan tawang tangis Rekyana Patih Udawa arsa sowan wonten ing negari Ngendraprasta caos uninga dhateng Sang Nata Ndurwati murih kedadesan ingkang dumadi wonten ing wangka negari Ndurwati senadyan to ing kono sampun ketingal sidhem lan permanem to nahan ingkang katemben saksana mengkeraken swasananing negari Ndurwati ngajengaken hadeging pasetran Gandamayu ya Gandamayit ya Dandang Manguri rikala semana Sang Pandya Bathari Durga kaadhep ingkang putra Nalendra ing Astina Prabu Duryudana miwah Sang Jaramaya lenggah wonten madyaning kayangan ing kono katon mawa kumara
hangulati surya rumangsang wayah mangung kung kanduan rimang lir-lirno tanpa kanin carita perangan ingkang kaping kalih mengkeraken Galindrawati ngajengaken gumelaring pasetran Gondomayit ya Gondomayu uga sinebut Dandang Mangure ing kono kondhang kaunang-unang kalamunta papan wingit gawat kepati-pati kathah ingkang angundhangake satu mara satu mati jalma mara munggariaran awit ing kono kondhang kratone berkasaan jin setan pri prayangan ora ngemungake ana ing kayangan Dandang Mangure senadyan to ing ana ing Mercapada uga ana papan ingkang disebut lan sinebut papan angker ya iku mujudake perangane papaning jin setan priprayangan ingkang anggiri godho marang jalma manungsa nenggih sinten ing kepareng angker nggani wonten ing kanjuwangan Dandang Mangure lah punika ingkang kepareng awise Sang Pandya Bathari Durga tatkala semana lenggah ning Kadyarga ning Pindha Jaladri kepareng animbali dhateng ingkang putra Nalendra ing Astina Prabu Duryudana iki sampun sawetawis cumandhak wonten ing pertapan parandene ing kono darbi pamutah ri kalenggan punika dening kepareng pinaringan jawaban sawetawis cumandhak wonten ing kayuwangan senajan to papan radi tebih genira cumandhak Sang Nata ing Astina dupi utusan Sang Hyang Jaramaya kinen anglarapaken Nalendra ing Astina supados ngabiyantur wonten karsanipun Sang Pandya Bathari Durga sampun kepareng satata lenggah
sigra kawiyos ing pangandikaning mangkono cipta rengganira dening kepareng kawijil ing ladi Prabane angen wong ing gegono wayang nonton wong ngaprang katon kasang saya yen dinulu irem kembang popong rerayungan rerayungan lengkung tumelung rumambating liyan wes semukang mawur rarat olai-lai patik udra diwaku Suyudana kula nuwun wonten paring dawuh Ibu Penari sawetara jeneng kita cumanduk ana ing kayuwangan dandang mangore rada duwe watak lan rasa sabar sawetara jalaran ulun durung bisa njarwakake lan durung bisa njawab apa ingkang dadi pamotah kita lajeng rikalaban punika enggal tumuli kaparingono dawuh anggen kula badhe gayuh nugroho wahyu eka jati minangka dados jangkepipun petang anggen kula nyepeng pangos wonten ing negari Ngastina iya nanging sawetara lungguh ingkang kanthi prayoga kula Jaramaya Glana-nan
para wadyabala bajul barat dawana padha lerem lan sidhem sawetara. Iki perbawaning panas unjukan lan dedaharan ingkang wis dicawisake mangsa borong sak kancamu. Banjur padha angresepi ulu wektu ana ing kayuwangan dandang mangure ya senajan to wujud apa wae lono-non. Kula sak kanca menika sampun kulina priatos dados samangke yen to wonten nugraha buga temtunipun badhe kula pradenaken dhateng kula sak kanca minangka kagem pikuating raga. Iya Suyudana nuwun wonten paring dawuh rikala semana pepanggihan agung ana ing kayuwangan kumpuling para dewa ulun uga melu nekseni pancen Jawata bakal angedhakake tumurun ing nugra wahyu kang sinebut wahyu Eka Jati nanging kula dadi sumurmu kalamun to saknyatane wahyu Eka Jati ku mau wus minangka jatahe titah ulun ya kuwi si Abimanyu. Lah ingkang kaya mangkono banjur ulun Krekadaya tatkala semana aku sapanemu marang Pendhita Durna lan Sengkuni bisane mengko wahyu banjur tumiba nang putuku Suyudana nanging nganggo srana Abimanyu kudu mati. Pisan kaping pindhone kudu bisa lan pinter nglembut wujuding kembang Wijaya Kusuma. Waduh yen mekaten kinten-kinten pikantuk damel menapa mboten Paman Durna menika Ibu Betari kuwi ulun durung bisa nemtokake. Nuwun kepareng munjuk atur Ibu Betari. Piye Jaramaya? Menapa kula dipun parengaken sawetawis lungguh dumateng Pendhita Durna aja mengko mundhak malah kabenangan marang para Pandhawa awit Pangrekadaya ingkang kaya mangkono mau ulun ya urung bisa mesthekake merga Kresna kuwi ratu ingkang kondhang Darbi 1000 paningal. Ya mung sawetara disranta. Kaya ngapa pekabaraning Pendhita Durna mengko. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup Katarita rikala semana eca nggenira sami wawan pangandikan Pandya Bathari Durga tinampi dening nata ing atina Prabu Duryudana dipun sekseni Sang Hyang Jaramaya. Pantara dangu ingkang wis kepareng minggah wonten ing kayangan Pandhita Durna sarimbit kaliyan Rekyana Patih Harya Sengkuni kepareng nganti kendhaga. Datan katun Prabu Wirambana Dewa mangkono cipta rengganira Sang Pandhita Durna. Pukulun ampun kejot ing penggalih kula ingkang sowan Pukulun Bathari Durga.
dewa yang nonton ing ngaprang tias kasang sayan dinuluaking erenging arga olae patik udra dewaku Suyudana kula Ibu Betari lah iki Pendhita Durna wus sowan ana ngajenan ulun menapa kinten-kinten angsal damel mengko dhisik sabar Durna gandhok blebuduk manyar-manyar kula buke bagya sak praptamu nunapi pangestu dalem Ibu Betari kados mboten manggih rubeda widodha piswan kula sungkem kula konjuk Ibu ya ulun tapa Pendhita Durna semoga sengkuni Wirambana Dewa padha kanthi raharja sowan ana ngajuran ulun nampi panjenenganipun pukulun kados mboten wonten rubeda nampi panjenenganipun pikulun kados mboten wonten rubeda sowan kula sungkem kula konjuk ya tak tampa dijuni kula kula niku mah repot uyang-uyung nggawa kendhaga mah mepeti weteng sesuk si Jara Bagya kon gawe dadi nek nggo nyambut gawe iki men iso komplit temenanan njur ketok kaya ana temenanan niki kendhapa apa waluh wis rasah padha banjur ribut ing panemu sing baku sakwise jeneng kita wis padha sowan ana wayahan ulun banjur ulun tumuli nyuwun priksa kepiye kahanane nggonmu nglembut kembang Wijaya Kusuma nuwun kepareng munjuk atur lepat nyuwun gunging samudra pangsami ingkang putra cadung deduka pangestunipun Iwang Pukulun Bathari Durga kula saged nglempet Sekar Wijaya Kusuma namung dadosna kawuning antat kala semanten kula dipun tungka kalian Baladewa kalian Sencaki piyambakipun kekalih lajeng kula tamani pusaka Cundamanik pecah kekalihipun tumekaning laris telas tulise iya nah sak menika kula lebetaken wonten telenging kendhaga kula lebetaken wonten telenging kendhaga sarengan kalian Sekar Wijaya Kusuma pun dalaken melih menapa dudu wis rasah-rasah Sekar Wijaya Kusuma tok dadekke siji ana sadurunging kendhaga nggih kuwe ning nyuwun ngapunten mbok menawi kula lantang dalan supados sekeca anggen kula beto yo saiki ngene gandeng srana kanggo nggayuh nugraha wahyu wis bisa ketekelan nemtokake yen to mengko Abimanyu yen to Direkadaya mesti ora bakal bisa urip meneh merga kembang Wijaya Kusuma wis dumunung ana ing kene coba ajokno kene dicuni kula kendhaga pun aturaken Ibu Betari nggih wah iki abot iki lha kula arep kendhaga karang ya paling ora wong loro nang jerone menika yo wis gandeng kaya mangkono Suyudana kula Ibu Betari dina iki jeneng kita cumandaka ana ereng-erenging Gunung Siulaulu supaya samengko diruwangi kulawan Wirambadawa utawa Wirambana Dewa aja pati-pati padha ninggalake
kahananing ereng-erenging gulung Siulaulu sadurunge ulun manggi lan nemoni marang jeneng kita kabeh. Nggih, yen mekaten Trantawaja keparenga ingkang wayah Suyudana nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Iya. Lelungsen tak bebakali lan tak suwunake marang kumuraning Gusti muga bisa kasembadan Jaramaya klononon. Temonana maling raga maling sukma. Dawana supaya medhun ana ing Madyapada lan bajul barat supaya sebar ana ing Madyapada. Supaya nggiri godha ana ing wewengkon Tanjung Anom. Gawenen geger sing baku maling raga maling sukma mengko dawana supaya goleki si Abimanyu ketemu nang ngendi papan patenono wae ladalah awrat muni dawuhipun Ibu Brari kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahi pan iya ingkang prayitna Jaramaya klononon. Sengkune urung duwe gawean tuturi marang anak Prabu Duryudana utawa wayah Prabu Duryudana. Oh iya nyuwun pamit. Pandhita Durna kula duwe ayo kendhaga iki bareng dilebur ana ing kawah dimen lebur papan tanpa dadi kuandane secaki bala dewa bareng kulawan Kembang Wijaya Kusuma. Oh iya ngestaken dawuh lan monggo tumenika dherekaken. Iya mangkono Pandhita Durna.
ronang kono magawe gelar sira wang lir makutha majuru jungkung olae hung patik ludra dewaku Durna kula buke iki wis cetha wis tekan pinggiraning kawah mbok yo senadyan to ngrintih ya aja njuk ngrintih-ngrintih banget le ngundang aku sing prasaja wae njur nek kowe engko rada cerak-cerak karo aku ki tanganmu ki cok kurang ajar mboten buke niki pancen susu ana apa susu aja sembrono bocah kok cok nginceng nek ana barang ora tak tutupi iki ming didelak-delok ro Durna kae bajul barat sing jenengane Rizki kae kon meneng iki agi kanan sing wigati Durna tak keparengake supaya meneng sawetara ayu ngenengake cipta supaya bisa ening lan kinabulan dening purbaning Gusti ingkang Maha Wikan. Oh nggih. Ing akate nang pinggir kawah kok adem. Anggis muni sampiran selendang biru karo kipat-kipit kacarita rikala semana dupi sang Pandya Bathari Durga anganti wujuding kendhaga ingkang ing kono salebeting kendhaga isinipun Nalendra Mandura miwah Raden Setyaki ingkang datan kantun wujuding kembang napa Sekar Wijaya Kusuma nanging ing kono sipating titah bisa uga panganggep menika wau lepat panyokro bawane sang Pandya kalamutu Raden Setyaki nata Mandura lebur papan tanpa dadi lendhek blegedobok nanging datan kemutan lamun ing kono sesarengan kalian Sekar Wijaya Kusuma kaya dene pinayungan senadyan to den ungkulaken kemawon sampun saged njalari mulyaning titah ewa semanten ing kono dados tunggal kacemplungaken kawah rumaos lega deleng penggalih sang Pandya Bathari Durga rasaning pamikir Tendhaga wis cememplung ana ing kawah katon mubal panasing kawah Durna kula buke ayo saking Rekadaya amarga yen to mengkosi maling raga maling sukma gagal wigar anggone mateni Abimanyu mengkulun dhewe ingkang bakal tumandang ayo sawetara direka daya monggo kula dherekaken buke
Kacarita minangka jangkeping carita ingkang wonten telenging kawah kendhaga ingkang isi Prabu Baladewa Raden Setyaki awit senadyan to kendhaga ing kono anggadhahi kekuatan nanging kena perbawa panas usana saka saking panasing kawah kendhaga pecah padha sakala uninga kalamonta ing kono wonten wujuding kembang wijaya kusuma sigra kakanthi nata mandura mangsuli carita ngajeng krana dipun wungkulaken kemawon sampun saged andayani kesanging titah ingkang pejah nanging dereng dumugi titi wancinipun Prabu Baladewa mulat ingkang rai Raden Setyaki sigra katubruk sesarengan manunggal eloke kasunyatan noyah-nayuh Baskara saka kersaning Bathara manunggaling Prabu Baladewa Raden Setyaki salah kedaden dadi matengguh malumpat saking telenging kawah senajan to ing kono wujuding macan nanging ing kono sesarengan kalian Sekar Wijaya Kusuma ketingal mawa Prabowo jumegluk ing dirgantara macan mudhun sangka gunung malumpat aneng pang-panging wreksa anut ilining tirta jagat Dewa Bathara keteranganing merga saka tembung sak klimah dadi klera-kleru iya yen kaya mangkono pancen sipating wong urip jejere manungsa kuwi ora luput saka pacoban iya tak terima-terimake aku nampa ana kedadian kaya ngene merga saka pokale Pendhita Durna iya yen kaya mangkono aku percaya marang panguwasaning Bathara
titah ana ing jagat raya iku ingkang bisa ngruwatri mala kejaba mung kadangku Yayi Kresna. Waduh, Yayi. Ruwaten trimalanipun Kakang Yayi Kresna. Singkating carita gelis kang munggal kawi rikala semana Sang Pandya Bathari Durga sesarengan dhateng Sang Tapa Pendhita Durna anggreka daya murih sirnaning Abimanyu salin wujud Sang Pandya Bathari Durga memba nata Dwarawati. Sang Pandhita Durna memba Raden Setyaki lon saksana telenging penggalih arsa tedhak wonten ing wewengkon Tanjunganom ing sedya badhe anjlung tungkul dhateng Sang Abimanyu Kotapa. Saksananipun Nalendra Sang Pindawarni datan cinarita lenggih ingkang sawetawis sapejagung Raden Wisanggeni ingkang tatkala semana nampi praptanipun ingkang Raka Raden Antasena Grupuh nggih angacarani. Panjrah kang puspitarum katiuping samirana ambrek kongas gandaning sekar kadung mawara retnaning triya gaya demesane jemblegur ya ora kok aku ki ora rumangsa dolanan lading ora rumangsa dolanan pangot kok ketekan wong edan padha
Slamet Kakang Bambung Antasena ya. Najan aku tau nekke rada edan ya ora apa-apa. Tak terima-terimake. Upamane aku trima sing ora trima sing momong. Kaya ora ana beda. Ora do mreganggu to. Kosok baline adiku Abimanyu rak yo apa adiku si Wisanggeni rak yo apik wae to. Iya, pangestune Kakang Bambung Antasena kaya ora ana rubeda. Ha ya syukur. Panen apa? Donge mono ya arep reka-reka usaha bakul brambang. Ini wong mergo-regone iki ya cok munggah medun dadine manjur mandeg. Arep butuh apa? Emoh. Lah Kakang Bambung panen apa? Aku iki saploke. Nyewak-nyewokke tenda iki rada kepenak. Mene ambane mongko tak plafon kabeh ayo. Kowe iki omong apa to jane? Embuh. Jane ana apa aku tak takon iki ngene ni. Kejaba sepisan aku tilik keselamatanmu mergo ya dasare suwe ra ketemu. Ayo. Tak kandhani wektu dina iki Tanjunganom iki geger. Geger sier-sier. Geger sier-sier iki apa? Ayo geger ngono kok dadak geger sier-sier. Geger iki ya geger. Mergane utawa gegambarane geger mergo kepik wah kowe hujan. Nek para kawula Tanjunganom kuwi kontrang-kantringan. Pranatane ora karo-karuan. Wong wadon dolali karo kewajibane dadi wong wadon. Wong lanang ya ora genah tanggung jawab dadi wong lanang, anane mung mburu marang kesenengane dhewe malah akeh ingkang padha wuru. Wuru mabuk. Iya. Do jejeritan medeni. Ana sing lara njur temekaning ra ono. Kuwi nang Tanjunganom. Kuwi jane ana apa? Lho, Wisanggeni karo Antasena iki rak ya tuwa Antasena to, tuwa meneh Simbah. Rembugan kok njuk senengane kuwi ra njuk nesu to. Aku ki anggere omongan karo kowe ki anane iki ning cok njuk udur, ning ngangeni. Kuwi. Aku ki ngene nih. Nggon kepinteran, nggon waspada. Nggon lelakon-lelakon sing kaya ngene iki aku ora pati ngerti ya. Mula senadyan to kowe kuwi luwih enom, aku ora kok isin takon karo kowe. Umpamane aku ki rumangsa kalah kepinturan karo si Wisanggeni kuwi sak mestine mula aku njur mrene iki kusung-kusung mergo aku mesakake banget marang panjeriting para kawula ing Tanjunganom. Dadi ku ya rumangsa. Rumangsa ora ngerti tenan ora ngerti. Ning nek upamane perkara iki kok aku ora kandha karo si Wisanggeni padha karo mengko awake dhewe iki ya padha karo dadi putra ning ora duwe tanggung jawab. Ora melu memayu hayuning bawana. Luwih-luwih iki tumrap kahananing Tanjunganom ya ora wurung mung kadange dhewe si Abimanyu. Ya. Wis kowe ngakoni tenan rumangsa luwih bodho tinimbang Wisanggeni. Iya. Tak kandhani. Sing gawe geger kananing Tanjunganom ki ora sebaene. Ora mung sebaene kaya kowe karo aku. Ning iki
titah sing linangkung ning duwe watak angkara murka. Sapa to? Ya engko dhisik. Kowe arep ngerti sapa sing tumindak kuwi? Delengen. Apa kang dadi pitakonmu wis kejawab. Iki wonge kaya ngene iki. Lah nek Kakang Bambung Antasena pancen pinter, iki sapa? Sik. Tak iling-ilinge sik. Nek ora kleru iki pinggir segara. Cok nyewake seragam. Udu. Kuwi rak Bu Makmur. Apa kira-kira kaya ngene iki po? Nek dong iki kaya ngono. Ora sembrono karo wong tuwa. Gandeng. Ora jane iki sapa iki? Oh, jepatane goblok tenan kuwi. Iki kondang ratune jin setan priprayangan Betari Durga. Kok ngono kuwi to? Ning iki lawas. Lanjut kae. Amengko sithik. Gandeng cetha sing bakal gawe pepeteng ing Tanjungan menika niki. Kowe nek tanggap karo sing dadi karepku, ayo. Aku enggal tumuli tututana. Karo sapa kok ngene iki? Wah, iki dikei PR angel iki. Wis iki tak ningne. Iya. Nek kuwi mengko mlaku ya. Antasena tumbuh ing lelakon ya kaya ngene iki. Aku lagi dandan kaya ngene, aku rumangsa meruhi lakune sing kaya ngene iki. Ning kok pamore apa pamore bener kuwi? Ning kok wujude kok kaya waireng. Mongko kae waireng apa? Waireng kae ditutke karo Pendhita Durna, malah aku kuwatir apa ditutke karo Sencaki. Alon-alon lho. Ya karang lambe tuwa ki kala mangsane pancen ya. Ya ngene iki dadi nggon luput ki lumrah.
mengko nek wis kleru njur gek ketemu benere lah ya ngeyel. Dadi aja wedi salah. Mengko diluputke iki aku kemayu. Teng petotot kono mah menjeb barang. Wis saiki ngene. Gandeng kae cetha to. Nek woireng kae ditutke karo Paman Setaki ning kae yo tejane dudu. Nah iki gandeng cetha iki mau njur reka dayane kon iki saiki kene kowe tak dandani. Ya. Ngampet-ambegan. Ya. Mengko men iso jumbuh kalian karo swasana. Ya. Iki aku ki tok dadekke sapa iki? Kuwi Pendhita Durna. Nah iki rak malah wong sing paling tak sengiti iki. Nek rembugan ora maton ki tak sengiti iki malah tok dadekke aku. Wis aja kesuwen aja gojek. Sing apik do digoleki sing elek dibuang. Oh, arak ngono. Sore nek bukan sing tertib. Oh iya. Bulan baleni men manuh. Ayo dadi pethoke ya. Ora usah latihan. Oh iya. Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakra baskara kumiter aneng asta